mari jono gak ada yang ini iki gara-gara sial. Metal bro, metal bro. Yeah.
Pas iki. Jero kok. Hah? Jero kok. Foto. Rokok. Tenang ae. Ora waktu kepengenane ya wong iki anyane. Lambunge ora kramas ta. Iya. Mari jono gak ados yo ngene iki gara-gara sial. Metal, Bro. Metal, Bro. Tenang saja, mobilnya masih capek ya. Kok kayak sedep.